bagus nang kono iku. Bagus. JJ. Wes lombok larang, lombok abang-abang tapi kena penyakit. Ya opo iki? Tanduran kok kena penyakit kabeh, tomat larang, lombok larang. Gak kop kena penyakit kabeh ngene iki wis. Tapi lotong lah ono sithik-sithik. Jupuk yai. Arek iki lho. Gendeng tak stres. Mengerep dhewe. Mosok kanthi dhewe. Woi, Gus. Zai. Apa kok Gus lancang? Apa papa? Napa kok mbok kune TPNTP iku? Ini aku lewat aku panen lombok. Kene lho. Ana perlune aku iki. Ana apa? Ana mbak bunga wis curi gelek aku. Tapi aku cinta. Lapo? Apa celuk-celuk kono apa? Aku curi gelek. Iki lho, lombok ikan wis koyo ngene iki lho ya. Ya apa? Tak dole. Lombok dolno. Yo, wis ta. Kon nek ambek aku iki aman. Tahu tak bujui. Aku sik kanji tapi apa maneh lombok mati. Yo cok kanji, tepung ae. Ngono ah. Yo. Wis gak apa dolno wis locok payu piro ngene iki. Ngene iki wis murah-murah Gus koyo ngene lho. Tambahno didik piro sih biasanya ngono. Sak ngene iki yo. 500. Tambahno didik ta. Ojo rek, kancane gak iso kuat. Didik. Oh, Susu kayak gak dadi susu iki kok. Tambahno didik. 500. Ponjol 2000. 400 gak oleh ta. Ojo, Gak oleh. ojo. 500 nek gelem. Nek 400 aku mau aku. Aku butuh duit 400 mek. Yo mo. Iki mek payu 500, nek 400 mau aku. Tak pikirin kok tak yo. Wis gak apa-apa wis. Yo, yo. Tapi aku dulu mek 400 yo apa. Gak apa-apa wis. Tak kencengi sik ya. Iya, Waduh, aku duwe. Engko Ku ya. Yo. Ya wis. Ya. Heeh. Saiki nang awakmu. Engko cem-ceman akate. Kak. Aduh, wis Yo yo. Kok endi? ngene, aku ana perlu nih. Iya ya. Perlu apa? Aku iki ana dagangan. Dagangan. Dagangan apa iki? Lombok. Wis aku nek ambek sampean gak iso dol larang. Tapi wis tuwek ta. Wis tau wek sak sing duwe ya tuwek wis. Lokasi ning ndi? Lokasi nek emel aku tak terno sampean Iya. deloki dhewe sampean nyang dhewe regane. Ya wis kok karek boto piro nganu ku Iya. gak saya digelok dhisik ya. Yo. Ya wis. Ayo, Digelok. Ayo. foto duwe aku soalnya. Iya. Ayo, Ado ta? ide kene lho. Oh iya. Ngene lho. Nek masalah rego, sampean nganut aku apa jare aku? Iya. Sing duwe iki rada gendeng soalnya. Oh gak ngerti. Gak ngerti. Iya. Sampean nang sapa jare aku ngene lho. Ya sapa nganut awakmu lah. Iya, sampean Sekiranya nganut aku cek- enak-enak. Iya. Wis nganut ae kok Iya. sekiranya cekne katok babi. Wis, telepon kok ferry kok ge. Bayar listrik, bayar lampu, mbek wifi, sisane kok jajan bakso, enteng wis. Mari ku langsung dari ferry kok gini ae. Ulang tak ten gak rene-rene kok arek kemplusi gak udu bilah ferry ku. Tapi kok temenan cocok ya nek makan gugu. Soal masalah duit tak mbok piye wis, tak janani. Apa? Rondo gatel, kaget aku. Dadak nemen-nemen kok kono tek-tek kaya ngono iku lho wis mbok unduhi ala mboke. Wis tenang ae iki lho mbok aku sing bosok. Lho, lah kok iso sih? Yo karo kena udan wis tak pilih-pilih no sing apik-apik wis tenang ae wis ambek aku gampang kok tak unduhno wis tenang ae. Entene mulia wis go omah. Warung gak sing nunggu. Aku iki mangan sing dibel, dadane kok nakokno wis. Lombok iya. Bosok-bosok dalan kalau robo kabeh kena angin kena udan. Wis tak pilih sing apik-apik. Ngono oleh mek titik jok maido aku ya. Mek tuwitik soalé Lombok kena udan dalanku lho. Wis iya wis mulia ya. Lah penasaran do gatel ya terus mayan. Iya. Ha. Nyacem kayak rondo gatel iku dadakno. Loh, Mas, kate nang ndi sampean? Iku mang lho ditawani ferry, Lombok dikon gelok, ngono lho iki katene gelok ambek ferry iki, ngono lho. Tak tawani ono Lombok iki wis posisi kari panen tok awake dhewe. Lho, aku Jare sing mang murah. ndelok arek sing tak premani ngono Lombok sampean mang iku ejek engko sik. Oh enggak sih. Aku gak gelok sih. Deloki Lombok kowe. Delok iki Murah sih. iki ya. Ngono ah. Iya jarene soto Sing duwe mente ngono. ono. Ya wis sembarang. Iya. Iya. Oke, wis, Butuh ya. duit soalnya wong jarene. Sebelah di Fer. Tak dudu. Bob, sik. Sampean kene dhisik, sampean enteni ya.
tak celuk ya arek. Oh, sing duwe lombok. Iya, iya. Tak. Sampeyan nganut apa jare aku? Oke. Regane sembarang kali nganut apa jare aku. Pokoknya mancak lho, Fer. Fer. Oke, beres. Ya wis, pedone sik. Sampeyan malu dikandani Ferry malu. Ya apa sih kok iso? Ditawani lombok. Terus? Ngono lho, lokasi didul nggih kene. Lah iki kok gak asing ngono lho. Iki lho gak sah aku dhewe tak nang aku iki. Masalah iya mah tak kongon ngunduh lombok. Kon ngono lombok nggon nggonku dhewe. Iya. Lho. Lah kok Ferry nawani kok nggon nggonku dhewe iki opo iki? Ya iki didengke ayo apa coba arek loro iko. Oh iya, jarane ngomongi kuwi sing dodol kuwi sedok ngene, sedok menclek arek regane ngono lho. Makane. Gus, Zeze kok cek gusae. sepurane talah. Nduk. Ya apa sidoan, Pak? Masalah lombok iki. Yo. Ono sing kate duwi. Duh, saiki. Alhamdulillah cair. Sampai aku tas Yo. buat Tapi suwe glane sak surup iki lho. Aku gak mulih-mulih. Ndak kembuk karangan kok ngene. Mari cair. ML aku nang Di wonge. Di se wonge ku. Lho. Apa sih kok iki? Iki ta wonge. Iya, apa sih? Gak tak dol nek ngono gak tak dol. Kok niku ya apa sih mari tawa-tawa kok. Aku suka tonggoku. Yang kita aku butuh duit. Kak, Yo gak ngono iki kadung cocokan rego rek. kak, aku tak butuh duit. Kon ku ya apa sih, Per? Peri. Ya apa sih kon iki? Dadakno kok karo di blas. Ana lak takon ngono lombok sih. Sing tenang. Ora dadi duit. Kek gebernya utang mekar meneh. Sik sabar sik. Aku takon Ferry ae. Sing ditawani Ferry mang sing ndi? Tanah sing ndi? Tawa tanah iki tanah. Sawah. Sawah. Ah. Lombok iki lho. Ah, lombok. Aku ditawani JJ, tak kok tak dolno J tak kaya ngono. Tak tawano sampean. Iso Mas koyo Oh ngono lah iku, yo. Mas. Saiki ngene ae ya. Lah sawah iki sawi sapa? Sik coba sih. Ngomong. Ini lho, Mas. Asik. Iya. Ngene lho, Pak. Aku yo. Sawah Ibu. Sawah karo lho gendaan gak jelas ya. Ah, terus. Aku dikon ngunduhno lombok kan di dalam warung Kok kok sing niki? pesen. Tak Lah, dolan sampean sik karepku ya cek dadi dhuwit ngono tak uyang tau tak dilempar-lempar nang karepku. lah iki tak critani Kok ya to. goblok ngedol sing duwe. Ah, Lah kon gak ngomong sing duwe sapa? Lah rundingane gak ngomong nak sing duwe sesuanto. iki sing garai. Berarti ngene. Kak nyolong kok tak perain kok nyolong aku nyolong sak setok. Kok isoke ku lho. Tambah aku sing dijatuh sing wong aku sing bener. Lah, iki Fer, jujur-jujuran yo. Iki sawahku kok tawak nang aku dhewe. Kancane kon iki mbuh. Nah, Sing wis. mbok tawani lombok dhewe iki apa sih? Oh sampe tak gandhe dosa. Oh, dadak karo wedi. Wis, iki kan sampe ketok wisan sawah ya. Lah iki wis sawahku. Wis saiki ngene, Fer. Tak dodol sawahku iki. Ya. Lah, iki sawahku. Kok tawakno aku iki lho piye? Enak ndek dosa. Lah, iki lho. Iya, iki sawahku kabeh iki sawahku, Fer. Berarti sing gendeng ancene. Wis. JJ. Iki yo kudu dikepruk ya. Jare iki sawahe wong e. Oh, sawahe wong dia. Kepon yo.